Bendono putra Waragil Prabu Tengku ketingalipun Denawa Mlondo anget-anget Digya Kala Bendono pikantuk warisan wisa peparing swargi Prabu Tengku yiku upas angson-angson dumunung wonten ing siung sisih kiwa Kratajaya Sangkala Bendana geter pater tawuran babar satepane karep merpeki Prabu Dranaraja dinandhak rinangkul pundhake dipun brakot dadane atau sing balung leding kulit ampuhing upas angson-angson ndir babah nglumbarah kanto kladya tresna Suramrata Jayamrata ampeyaken kaya wong nyala kinepung wakul benaya mangap duwe bala duwe prajurit kraya Kala Bendana Inti sawang Kala Bendana buta blingga blinggo mumsuh kalian ratu saking trangulan jagat kalah suka nyembah idri-idran tak cokot tak brakot orang lumbarah sembah gemergot ngembat watang ngrakoso mungsu sanggep jojo bau kantaran sing lero prapteng lampus sina sak madani ngepalakan ndir babah nglumbarah nyamang jagat narendra saking tragulan jagat kantoko madya sira kantoko ring madya tengah sira mati semaput dangu mboten enget Parandene Prabu Dranaraja ugi darbe katu dibiat kasilir sampe rono mondro grendal enget nilar ganggang colong playu medal sing pringgi drek mati madure saking projo wow
aduh, Siroko, Siroko. Yen aku ora njukut wadya bolo buta sing ewon cacahe kanggo mateni kala bendono aku kat welah ya. Gandane kang Sekar Gadung selang kembang-kembang menur kang Bojleng Partoko gelabris lanat lakune yab-yaban gendruk wong ayu mantuku sing tak tresnani lan kowe tresno karo mertua. Lah menika kula wau sinten yektosipun? Sawise genti wujud wujud ratu buta tak ngerteni ratu saka Trangulan jagat dijuluk Prabu Drahana Raja. Lho ngaten iku dah pundi kang sewu. Nalikane biyen seliramu kanggo gegering para ratu selawe negara. Dheweke uga melu nglamar karo kowe. Dateng Dwarawati nalika sawanten. Iya. Ning sawise seliramu nyuwun kudangan putri kembar ora bisa mekeni nrimo. Orang nerusake karepe lagi medine midanget yen Bima Nyukamaswu ninggal seliramu seprono seprene lagi. Ayo tujune aku njogo ing kene genduk Siti Sundari. Ing menika paman kala bendana dinten menika. Kula nyuwun seserepan utawi nyuwun katresnanipun paman kala bendana sing kepriye. Simangga kula nderek paman kula bendana matur dhateng pundi Kamas Angga Wijaya paman. Siliramu luh jerojos nutupi pasuryan
aku nyur melu ngelongso. Wis aja tansah muhun. Mripatmu wis katon jendul. Ngono iku mau mengko nduk dadi mala nang pasuryanmu. Nuten paman kalau bendono. Monggo paman laturi wonten pundi pawartosipun Kamas kula Kawijaya. Awit paman kula aturaken. Sepriki mertipun etang sedinten menika mboten wonten sesendok kangge kula nedha. Awit ingkang sawau kula dhahar malih mboten sareng kalih Kamas Sangga Wijaya nggih mboten. Kula ngombe malih mboten sareng kalih Kamas Sangga Wijaya nggih mboten. Menapa pintu mungkin sareng. Prihatin was pogung mijil tuhu datang pakaryo rena mati mesti gelom rena sekarang sumawur kabir malati iya no Siti Sundari kula sampun nate dipun tilar dening Kamas ngantos tigang sasi ning manahipun mboten kados sak mangke trataban kemawon riwe kula ruwean guru bos biuk-biukan paman siang dalu tansah trataban kemawon saya-saya ungling peksingan samya munya wonten sakengkering jadulaya mboten kados padatan oneneng manuk sing ora kaya padatan menawi kagaten jang padatanipun ingkang mungil menika peksi cincing guling kalan peksi sri gunting menika sampun setengah sasi ingkang mungil mandar kokok belum sir kedah sir merit putih tinggalan akan samyo mungil mekantan paman menikam menandani wonten menopo menopo kamasong kawijaya wonten ing paran menikam nandang sindrom kok aku ora bisa kondot sing ake-ake mirang yang menikam pan monggo paman manaku rombun budan sekeco sangat rataban siang dalu kado nilar lare wonten pinggiring jurang paman paman sabar Siti mengko aku dulu ngomong awet yang aku ngomong ki mengko dur kapriye tapi paman ya tersebut dapun di kulo minggu mune manak lo trataban keringet kulo gemberobyos jodoh kulo benter sangat wonten menapa kinten-kinten ki paman aku ora bisa omong wis cekake mengkene ora perlu kowe melu aku ora perlu aku bareng karo siliramu melu lunga golet Bimayu Kamasmu dadi gendongan mboten apa-apa krungi mlampati ya mbak ora aku percaya karo Gatkoco keponakanku tindake Bimanyu karo Gatkoco ora bakal pisah ora bakal uwal ingga menika ora jengger sanipun paman karo bendara kacepundi kula bingung
gumun ati tataban kok panas atiku. Mengkene aku mireng. Mireng menapa? Mireng menapa? Ana negara Wirata ki lagi ana rame-rame tontonan werna-werna. Rame-rame ngormati menapa? Ya aku ora ngerti ingkang iku. Kamas Wongko Wijaya lan anakku Gatekaca ketungkul nonton ora kelingan karo bojone. Ingkang iku aku tak merana tegoletane ing tontonan. Awit tontonane rupa-rupa, rupa-rupa. Duwaning ki kula tumut ora, ora aja melu. Mal sing kanggo sawat ombalambil ana campur sari. Penyanyine ana sing jenengane Fitri. Akeh wong sing padha katonen. Aku tak kepengin nonton mrono. Mengko anger Bimanyu katon karo Garukaca tekature kondur. Yen ora kesot tak seret kondur. Yen ora kesa kondur tasel kondur kowe sing ati-ati tetinggal keri ora suwe nduk Siti Sundari kowe ngenteni ing kene nduk. Negara Wirata lagi ora rame-rame ning mbuh ngormati apa? Tontonan apa wae iki ana? Ya memper ngendikane paman karo bendana. Kedaluwarsa anggone mirsani tontonan yo ora kelingan karo aku. Ing mongko swaraku wis pelok, atiku kangen ora mandeg-mandeg piye. Nggih monggo dipun entosi sawetawis Den Gusti Dewi. Thank you.
biyong biyong. Bojomu seneng wong nate tahu nate bojo kulo kulo dari dipegat bojo kulo seneng tiang sanes rasane kepriye biyong rasane kepriye alamun kados sing dikaken panjenengan trataban panas aja lagi bun kok podo karo aku yen kaya ngono biyong. Patam mirai son priyatin waspoku mijil tuku dahat tanpa mateng gusti gelom reno sak sekanyo sumawur gambir malati matur kaya ngono njuk aku krasa sing ditembungake neng kowe padha karo rasane atiku saiki kok biyong biyong apa ya kelakon kan Mas Angga Wijaya njuk tega karo aku apa ya kelakon kan Mas Angga Wijaya seneng karo manungsa liya coba aku tobat nggih mugi-mugi kemawon mboten. Yen kaya ngono biyong. Paman kula Bendana iki sok eman kaya Kakang Gatkaca lan Bimanyu kamasku. Senajan to ing wirata ketemu diaturi kondur ora kersa mesti yo njur bingung. Ribet aku malah nusul wae biyong. Tindai pun Dewi Siti Sundari kepan kesel tindak melbeting Prajawirata nututi tindai pun Sangkala Bendana goro-goro ruhoro gurnito harga mulakno jajar bumi polo
saya daluraras ambyor lintang gumedhap titik sunya tengah wonge lumrang gandaning puspita karengganing pujaniro sang dwijawara mbreng lir swaraning madu bronto manung sumsari ning kembang tumapak dumadi wonten goro-goro Prapani goro-goro sesarengan dimadeni jaman gendalan kita dalam dipadat padat entos ngagi padat songo. Tumapak ing goro-goro temah ngerusak jagat. Ingkang badhe wonten goro-goro jagat ing ringgit sana jagat ing menuso. Jagat kaprabawan. Sungkawanipun sang Prabana Maya Raden Dharkaca ingkang nguning-aning Raden Angka Wijaya dados manten wonten Praja Wirata. Raden Dharkaca menggalaken kadanganing pengantinan wonten tandunganom iku Dewi Siti Sundari. Ing tembe dhawuhipun pinanggihan ing tembe badhe wonten lelampan menapa. Tandhane jagat ingkang badhe wonten goro-goro sak turting arka gumating ratri. Tak dulu ratri dari wonten ingkang sinarios. Among sang sitor ingkang midhal sek imbanging cakrawala asa prabawa di jagat. Eko bumi dwi sawatri gunung tatur samudra panca taru sat pangonan sabda pandita asta tawang nawa dewa dasa ratu dadapi dem prabawane ratri kabeh kebegan
ingkeng tarang bono kang sumiwi waroto waroto tanpa goro-goro ngerusak jagat tunjung bang terate mirim-mirim kembang gopang rantai bang rayungan Thank you.
caling goro-goro wente jong lai sundul ngapiat gobiar madangi jagat. Sarte janing kegodongan dudute jani sato galak. Sarte janing pendito kang gentur tapane. Iku tejane pun Ki Lurah Semaryo, Ki Nayan Toko, Yoki Bugo Gati, Bugo Sampir, Yoki Dudo Nanang Nunung, Yoki Janggan Asmor Santo. Lunggu mengkruk-mengkruk kaya angkruk, megogok kaya tenggok, mengkrik-mengkrik kaya dingkrik. Ki Bodonoyo. Anggenira nimbali para putra ingkang samya dereng ketingal. Mawa gending. Enak sinambi dolan terima rati bon jawab meja tinggal ganda seluas selesai terakhir mata monggo. Kan sowan ramane iya nela garing iya kuwi dadi padatanmu pripun aku yen undang kok ora katon ora teko-teko ndur aku gending iki mau sing ditembangake dening Ibu Waranggono Bu Sinden sinten Ibu Nuning Sugianti Nuning apa kowe ora apal suara ngiapal nuning nge si nuning ojo si bu nge busi nge busi busi nuning sembrono nge buatan nge kujan ke orang mana ya kulo gibada atur pisungsung kagem sang rojo temantan tak rimbit lalu gi kagem bapak ingang amangku gati bilih wonten Bapak Kades utawi perangkat dusun Tinggar Jaya kepareng kulo atur pisungsum kagem
ngramakaken utawi kagem dalipur ingkang sami rawuh kepareng mungon dalih sak mangke wonten mriki lagune apa nggih Mbak Rini monggo kula tuju meneng ning mboten usah dipun spot kalian gamelan sampun sampun nggih bocah tirigan mun kelas pinten kelas 3 kelas 3 nggih kelas 3 SMKI nggih ijab saya kapan niku dereng kepiki oh syukur dereng kagungan pacar dereng nggih dereng padang gugu sih gue pacarakan kali Pak Bodong kersan bok niku dada kawat lho niku bunga temen Bodong kali ketiban bulan gue guyon ora popo monggo Mbak Rini gue turun nyekar gelang alit dados mas
Narini lagu apa? Ditembangi, dijogeti, bagus. Siap kapertoyo sopo bawor putune dewek. Oh putumu, Ingke Mulia Sugino, Banyumasan senggot, tambange ilang. Sing joget ya ingge dewa, sing nembangi nini ne, sing ngendangi adi ne, adi sing mendi, adi seneng burine kaki dalam, putune sing melu loro lanang kabeh yakut karo gandik, ke mau sing ngendangi mau yakut seki gandik gentenan dik, kuat jamung. Nengkono kepenak teman orang ngetok nak jadi mas. Thank you.
kagemian lagu Senggot. Iya, bener Bawon. Oh iya. Esekan lagun pundur, esek akhir mana? Kabeh sing muncul lagun diaturi. Oh, andeng-andeng. Keong racun, dados mas, enggak. Siji melengkos ngetan, siji ngulon. Ora podo, ora popo. Acara kang asih. Saiki genten. Waranggono saka Pelumutan Purbalingga. Iyong anuman tau weruh. Kae putrane Ki Dalang Gendroyono. Putrane Pak Gendroyono
dalang saka Purbalingga. Asmanipun Mbak Sugiyarti. Ayo Mbak Sugi tak atuh jumeneng.